Ketemu maning ya Abi Kang Yasin Banyuwangi. Yuk karaokean sulung. Iki cuma konten hilangaken ati kang sedih. Ang lagi galau merapat yo. Ojo jelek ati le ning dunya wong wadon sing siji arep golek kang kelendi mesti biain keturutan nong ati yo mula lara le kudangan digawa wong liya eman hati pujo nyatane sing keneng dipercaya lomo wis genengno jangur golek liya hang bisa ngregyani Utibaran arti welas sing kuryang kembyang asli maki pirang maki ake kembyang ring dunyo hang ayu ko telo ojo jelek ati le ning dunya wong wadon sing siji arep golek kang kelendi mesti biain keturutan nong ati yo mula lara le kudangan digawa wong liya eman hangti pujo nyatane sing keneng dipercaya Kang Yasin Banyuwangi rumo wis genengno jangur golek liya kang bisa ngregyani nong paran artine welas sing kuryang kembyang hak asli maki pirang maki ake kembyang ning dunyo kang ayu ko telo umo wis genengno jangur golek liya hang bisa ngregyani nong paran artine welas sing kuryang kembyang asli maki pirang maki ake kembyang ring dunyo ang ayu ko telo sing kuryang kembyang ayu ko wis pirang maki ake kembyang ring dunyo ang ayu ko telo